Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma makna dihirarta wasabru alal bala utawi sabar betah-betahno alal bala yang ngatasi piro-piro coba ya tadi iku bisa nekakno pasabru alaman ing loro. Wa syukur dan matur kasun iku ya tadi bisa nekakno tenarik apa syukur farhan ing bunga. Iku lakone donya. Bunga susah, susah bunga. Iku lakone nek kabeh dirumangsani kabeh dadi sarana ibadah. Ibadah paling cepet ya keliwat coba terus sabar. Coba paling gede sampean dicoba kon mondok kaya ngene iki. Dalile dititene wasabru alal bala yastati alaman. Iku dalile. Nek coba wis dibetah-betahno. Utawi sabar syukur ya. Kenek sabar syukur kenek. Bala alaman ya kena iku ya iku perlawanan karune sabar apa sabar mbek syukur gak podo syukur men seneng lincak-lincak sabar betah-betah no karo-karo sudah di ibadah wa nama zakartuhu tapi apa wa artine keterangan-keterangan zakartuhu kang nerangno sira kabeh ing mah min annalillah sak temene saking sak temene ku kedue Allah wigut kabeh kedadean-kedadean wigul liman terus kabeh bareng kedadean aujata nemoni aujata nikmatan aujata kang nemokno sapa Allah to paring sapa Allah ing manikmatane nikmat ala ibadah yang ngatasi biro-biro kawulan yang Allah lakar ku nikmat lo nikmat waras ya nikmat lo ganjaran kak karuan sampai sak biro dusani wong loro di sepuro lo iya dadaan karuan nek oleh duit ya nikmat bisa digawe bantu pondok ini nek wong iso meraktek no ngono ya nikmat ini nikmat ngono ganjaran ini ganjaran ini kan dong uteke urip dapak wong utake buntu loro ngersula dosa oleh duit gawe maksiat dosa iya kono gak tepak karo lha ngene iki sampeyan ning bagian nata kaya apa Indonesia iki iso dadi wong sing sempurna donya akhirat ya iso apa maneh ka Indonesia sing nata sapa maneh ka sampeyan mentene Pak Camat tau pati gak mungkin urusan donya ne bae di pedoman kabeh jajitan ini ngene iki di falak kenal balak sak temene blai ya coba mau jutune mesti tinemu kabeh wong mesti kena coba sampean dicoba mondok wong tangi subuh kadang-kadang loro bisa kena corona kama ana nikmatah kaya sak temene nikmat mau jutane tinemu tapi ono nikmat ini ada pondok mangan yang nikmat ada pondok itu akan nikmati pirang-pirang kesenangan-kesenangan itu ada pondok diadak ada macam-macam kesenian kanggo nikmati, cek kerasan juga kereng-kereng kayak pondok pondok bian munda santri ini gak kerasan ini kamak mau judah dan wakoblu utawi dawuh utawi dawuh
diisbatin nikmati kelawan tetepeng nikmat. Yujibu al-qawla biisbatil balak. Iku majibakan apa qawul? Al-qawla nyeritakno dawuh, nyeritakno biisbatil balak kelawan tetepno coba. Oh cuma enak itu yang diceritakno. Ya coba ini kudu diceritakno. Pinter itu di juar mondo diceritakno. Mangan itu ngisingi aku tu diceritakno lah ngono tak cuma mangan itu. Begitulah aku sawan toto rapi koyo opo carane jasa seimbang. Li annahuma mutadadani. Karena saya nikmat lan bala iku mutadadani perlawanan karune. Waktu utai ora ana ning coba iku nikmato nikmat. Sawang saiki kala nikmat mergo gak lara, nikmat alhamdulillah ku gak ngelundasku nikmat. Lah iki nek di angen-angen pirang-pirang alhamdulillah motoku sik iso ngawasi. Jajal kaya motoku nek gak dikacani moto gak katokni. Gimana? Gak iso maca. Saman alhamdulillah gak usah kaca motonan wis katok. Waktu nikmati utai sirnaning nikmat to sepine keneh iku balaon coba. Nikmat gak ono waras lunga lara. Dadi molak-malik lak padha iki. Dong ini kadang menungso gak ngrumangsani. Mersula gak dek matur kasun walakin tapi. Kok sabar kok teman-teman wis dhisik. Apa ana nikmat sak temene nikmat iku tangkosimu kebagi-bagi apa nikmat? Ila nikmatin mare nikmat mutlakatin kang umum. Min kulli wajhin sanga sekabeh arah-arah nikmat macam-macam. Ana nikmat ono kepentingan umum kaya nikmat hawa, kabeh wong iso nyedot hawa. Hawa ini supaya sempurna lho. Macam-macam cara. Hawa gak sempurna nganggo tutupan cangkem iku tambah geris mati wong lara ngono ku. Ae kare gak buktekno nek gak percaya. Soale kita nyedot hawa luwih butuh nemen timbang nyedot panganan. Nah nek nang ngarepe sampeyan kaya tutup ngene, hawa metu balik mlebu maneh. Hawa metu jenenge zat asam arang, hawa metu. Nggo mlebu jenenge zat asam. Katane wong sing nganggo tutup ngene iki ya tambah geris buangko. Bukan enggak percaya ya, kok sok ngomong sok mono Jawa Timur kudu ngono kabeh, tambah geris mati. Faktu mongko tawis sirnaning coba iku ta. Ning sore. Ning kula sih amma fil akhirati. Anapun ing dalam akhirat. Fakasaan datil abdi kok bejaning menungso bitaz binuzul kelawan biji binuzul kelan manggon ya. Fiji waria yang dalam park karo Gusti Allah. Maksud tetanggan park. Sama iso sukses no akhirate bisa iso lu ditompo Gusti Allah manggonono ing suargo. Nah, tapi ditoto nganggo ilmu alam lu. Namun toto cahaya kaya apa carane mlebu suargo mlebu neraka dalil ilmu alam. Itu perintah no Al-Quran yang ngono. Fasiru fil ardi fanzuru. Diangen-angen bilik-bilik tak bilik-bilik tak cerita no. Ibadah macam loro siji ibadah krono Allah kaya apa supaya sampeyan eling Gusti Allah. Macam-macam wiritan tujuannya mek siji illallah. Nomor loro yu krono menungso kaya apa sampeyan iso bunga nanti ini menungso aja nyusah nanti ini menungso. Luwe nemen san bunga nanti ini menungso iku bisa ndisik no san mlebu swarga. Luwe nemen sampean ilinge mbek Gusti Allah. Sampean iso cepet mlebune swarga supaya eling diadakno ngaji kaya ngene iki. Diadakno torekot. Ya mari ku nggih organisasi piye bisane wong susah-susah iso bungah mergo sampean sing nata. Ya ku ibadah. Supaya iso ngono dilatih liwat salat. Ane tujuane ngapalo bathuk gak usah salat kok nerempelas saya ngapal bathuke. Ono wae. Ono kok salat tujuane ngempol alasane apa itu min asari sujud ono no bae. Nah, tujuannya ngelempet nang tengah ke tunggal.
Tapi tujuane ibadah ya ku yo temenan piye bisane sampe sombongan atine wong akeh aja nganti nyusahno akeh. Iso nyirnakno susah wong akeh liwat sampean. Kaya apa supaya menungso kabeh eling Gusti Allah. Iku pusat ibadah sampean tata dhewe. Aku ngaji pirang-pirang tahun ya iku hasile. Begitulah gambangane. Wa amma fid dunya ana pun ing dalam dunya. Makal iman mengko percaya, saun kutu percaya nek Gusti Allah iku ana, percaya kaya gelombang radio 97,2 pas Radio Persada. Iku iman juga begitu. Percaya Gusti Allah. Namun Husnul Khuluq bagus si tata krama. Tata krama apik kaya apa cek mbungahno wong gak nyusahno wong. Nah begitu jare dawuhe Kanjeng Nabi. Mekane Kanjeng Nabi ditakoni bolak-balik jawabe yaiku apik-apike ibadah iku ngapiki tata krama. Husnul Khuluq. Wa mahu'inu wa malan kelakuan-kelakuan yu'inu kang mitulungi apa ma alaihima ingatasi iman lan husnul khuluq. Liwati ngaji kaya ngene iki, sarana supaya sampeyan cek percaya Gusti Allah. Sarana supaya apa sambil manfaati untuk kepentingan umat. Wa ila nikmatin mare nikmat. Muka yang dah den min wajin, muka yang dah kang den apa, muka yang dah kok ditale ni kau rek pantas min wajin duna wajin, den tentok no no ya, min wajin songo si jining wajah sini arah arah duna wajin ora aja arah arah kang liyo. Tapi ono mana nikmat sing ada tujuan khusus kalmali kaya duit, duit ku nikmat. Tapi nek dimanfaatno, nek gak dimanfaatno disimpen obah sampai mati ya gak ana gunane. Gunane apa duit sak kerat sak karung. Tapi nek simpen nok jero karung gak ditok-tok gak ana gunane. Duit manfaatno, duit wa manfaati alladzi yuslihu kang bagus ya pemal adina ing aku mukmin wajin songo siji ning wajah. Lantak duit manis mbangun masjid. Lantaran duit sama sembangun madrasah, lantaran duit sama iso suge ono ing suwargo. Jangan ti lantaran duit sama mlebun roko, budu kaya Cina Londo. Wayu sidu min wajin, lan rusak makhlu ing din min wajin songo siji ning arara. Gara-gara suge duit malah gak mondok sama. Wah diangkat dadi pegawai, nah, malah gak mondok. Iya, orang saya nunggu nak gini kayak patang dino, bingung. Salah sopo bien daftar polisi. Saya kira baru, itu nak kena, nak gini. Lapor daftar polisi. Dadaan sambate ururo gak karon Pak Kopo ternyata melarat. Tugas di dalam Irian Kono nak tengah Jaten pindah yang Kalimantan pindah. Skapok. Zaman bien gelem gawe undi-undi gak suge zaman nak kena. Saya nak gini, singguru. Iku laporan aku pirang-pirang dino nek kene gak ngantor mergo bingung. Lopo biyen kok daftar dadi polisi lho. Polisi ku melarat, nek gak ane melarat aja dadi polisi. Wis mesti melarat. Dia nek tukar nek kene penak, barang tukar nek Irian campur bajul ngono kapakna. Kalimantan campur macan. Ubra kabeh gak karuan. Mbek bojone gak tau petuk. Nemulan petuk pisan jane. Nang ngono bojo ki apa? Kami ku Pak Kopo nek bojoku tinggal mergawe nok kono pacaran ya tepak iku salah kare ditinggal bener ya ngono. Lho wis saiki diteni lho coba kabeh ngene. Endi ja? Maka zakat bala yang kosimu. Maka dari kau kau mengkono-mengkono nikmat al-bala utai coba. Yang kau suka bagi-bagi apa bala ilamu terakhir maringkang umum. Ana coba kanggo umum. Wong kok suwalike terbatas no baca gak podo ndur ya. Jangan ae kadang ngono kadang ini. Ana kang ana dibatasi mek kanggo khusus coba iku. Coba apa ndase tok cekot-cekot.
awake waras duit akeh tapi ndak cekot-cekot. Iki ya coba. Amal mutlaku anapun tekang umum fil akhirati. Ing dalam akhirat fal bu mongko aduh minallah sang Allah coba sing paling melarati nang akhirat yaiku gak percaya Gusti Allah dadi wong kafir. Ya percaya tapi nakal pisan. Wah aku coba sing gedhe dadi ana mlebu neraka triliunan taun kok dadi wong PKI. Partai gak percaya Gusti Allah. Begitulah ceritane gamane. Imam mudatan ana kalane sak mongso wae ana kalane sak lawas-lawase. Gak iso sowan Gusti Allah nalikane mati kok diobong di neraka 1000 tahun. Iku coba. Ana sing selama-lamanya ana neraka abadina fiha abada. Mergo gak percaya Gusti Allah. Iku ya coba. Nah saiki organisasi-organisasi ana Indonesia mulai hati-hati. Noto cek gak percaya Gusti Allah, rasane noto donya. Tapi nek gak percaya Gusti sampe apa? Nah. Ono Cina wakas nok ngene Jakarta kono wakas setengah mati tau dadi penggede tapi sayang dheweke. Lho kena diarani gak percaya Gusti Allah termasuk wong PKI. Rugi gede. Wa amma fid dunya ana apa ing dalam dunya coba paling gede fal kafar. Fal kufru. Ora percaya Gusti Allah, gak percaya swarga, gak percaya itu artinya kafir. Kafir makna kan gak percaya. Waduh, kapan dadi wong PKI no Indonesia buyar. Ono maksiat maksiat nakal. Tapi sing paling berbahaya itu fal kufru wa su'ul khuluq lan elek ing tata krama. Nek kena tata kramane elek, ayo saiki dilatih. Wa su'ul khuluq di apa itu? Wa su'ul khuluq wa hiya utawi fal kufru wa maksiat su'ul khuluq. Iku arti kelakuan tubdi kang nekakno falati lan bala ilmu takmaring coba kang umum. Waduh, dadi wong kafir maksiat tata krama elek iku iso dadi ana melarat segala-galanya, coba segala-galanya dunyane sampai akhirat. Wah, ten pangeri ana coba sing gak umum kan muka yat muka wali umum apa sak umum gak umum apa dibatasi sak karepe lah ngono coba gak umum. Fal kafakal fakri moko kere iya iya nek ndune dadi wong kere mangan pace melongso esuk sing dipangan gak ono awan dolek pangan sore gak koman kere nomor lo kalau saiki lara stroke iki lo sing diurusi negara kae saiki stroke terus taro totong sugih lak stroke kok umek ngurusi corona ono-ono ae. Stroke iki lo delok ta. Omatine rematik. Wis saiki do gak karo-karoan kencing manis sak delok gak percaya 90% wong sugih dhewe lak kena kencing manis. Nek kena kencing manis bejat kabeh under di tubuhe gak karo-karoan gak ndurune lanang manuke mati. Mergo kencing manis lho. Pirang-pirang iya wedok gak iso mati. Lanang iso lho, hati-hati lho lanang. Masih manuke mati gak ndulune rabi. Wedok siji maneh, tompatom wae. Nggih. Hati-hati lho cah iki marot. Wakti ketakutan mergo apa iku termasuk coba sebagian urip ana ing alam. Akeh wedi. Ape wet rabi wedi, engko tak ingoni nganggo apa aku gak iso mergawe. Ya gak iso rabi. Begitulah gampangane kasarane. Wasa bahkan macam-macam ini lan sekabehane macam-macam yang coba. Wasa iru, wasa iru an utawi sekabeh macam-macam yang coba. Alatilah kau anwar balak. Orang lupa mencoba fitine ing dalam agomo. Bal fit dunia balik ing dalam urusan dunia. Akeh lo. Coba hanya urusan dunia, kau sampean ngaji kau yang ini. Tapi urusan agama ndak sama oleh keuntungan sama gelem mondok. Senajan tenok pondok,
melarat ngaji. Kene yo ngono, melarat ngulang ben iso ndelokno dhuwit kanggo bangun kakaruan. Lah ngene iki kudu iso nata matur kasune. Bal fit dunya balik ing dalam dunya. Fasyukru dan matur kasu amutlaku kang umum lin nikmati maring nikmat. Amutlaku kang umum. Fasyukru iku lin nikmati amutlaku. Dadi ana matur kasu cara umum mergo nikmate nikmat umum. Dadi dikira-kira dhewe nata mau aja nganti akeh sing gak koman matur kasuwun sampean. Ikilah baru nonton matur kasuwun, moto alhamdulillah bi angele kaya ngene. Wa amal bala teh coba al mutlakang umum fi dunya ing dalam dunya makot layu maru mo kadang-kadang ora den perintahno sapa wong bisa beri kelawan betah-betahno alahi ing atase bala ul mutlak. Tapi yang ngono lho. Nek coba macem-macem kadang-kadang menungso gak dipelana sabar ojo. Nek ana coba macem-macem ayo usaha, nek coba loro suntikno. Coba ana corona ditambakno. Begitulah. Coba jagunge ape mati ya dipupuk. Nah, iki coba ana macem-macem cara gak kono sabar, sabar wae mati ae jagunge ya, gak panen ampe. Ini urusan coba nak dunia sing umum gak kok harus saman tinggal diam pohon sabar aja lihat karena saat temennya ngufurin nikmat itu bala ini kok coba kapir kok coba kapir gak percaya Gusti Allah ya cok kapir gak percaya ini sing maras no Gusti Allah ya kapir. Jadi kafir kelas-kelas, ku coba gak percaya iku. Wala makna lan ora mati disobri maring sobar ale ngatasi kafir. Ojo dibetah aku tak dadi wong kafir tak betah-betan ojo. Aku tak dadi wong goblok tak betah-betan ojo sabar aku dadi bodho ya wis bodho temenan. Termasuk rabi, wis gak rabi ya wis tak betah-betan ojo nang rabi. Cek nang mana? Ono-ono ae. Dadi iku sabar ono sing gak tepak. Kowe sabar wis tua gak rabi-rabi, iya kok salah ya. Sabar, tadi wong beling dibetah-betah no. Wakala aku mengono al kufru balakon al maksiat ay maksiat. Kenakalan yang ngono lo. Ojo sabar ngelakoni maksiat ojo. No kecekal siapa tak dulu mau. Lai kok ono ngone majalah, ano ngone TV ono. Nak gune bimbondo semua kecekal polisi pirang pirang minuman keras. Kalau dicek dah ada antara tuban, ayo, lo itu minuman keras kecekal nak gune bimbondo saya lo. Wang tuban sopat aja, kau senggai arak ya. Di kat tuban, ayo semanding atau semanding, semandingi. Oh no bay, balane nur konjin. Oh no, tahu tak aku? Iki apa pun. Mok jawab pinggir wetuan demendem gak karu-karuan ugal-ugalan diperiksa nang ngurine warunge beg minuman dadakan dikirim teko Tuban. Cek ruang Tuban iki. Aku nek gak ono TV gak wani ngomong aku. Waca aku delok tak pandeng wong Tuban. Pabrik pinggir titah yo bupati lho delok. Ajane kenapa ngaji iso cuma bundur mana Tuban. Aku ngaji tak pisah itu. Oh no ae. Soalnya muridku paling akeh cah Tuban, muridku paling akeh cah kecamatan Semanding, muridku paling akeh di Sokoang, gaya tuak paling gede Koang, piye? Kena aku ija, aku gurune je, gurune bocah Koang. Wes di sini warai coba. Wakar lanjut kau bener kufru ya. Kufru balaun al maksiat ay maksiat. Hakul kafir balaun itu tugas wong kafir. Wong sing gak percaya Gusti Allah arane wong kafir wong PKI cara kene. Tugas wong PKI iku ayat ruka yang ninggal sapa kafir kufru ing kafir ing kafir wis lerene tapi lapo ta sampe dadi wong PKI. Gak percaya Gusti Allah. Wong ape mati wis sampean lho kok nemen-nemen.
Tergi apa organisasi PKI saya ditata apa yang ngerebut negara mana digawe apa biar pusatnya nak Madiun daerah kono kidulan apa gunane kanggo apa wong sampean gak kira iso mlebu swarga selama-lamanya nek dadi wong PKI nek neraka selama-lamanya kok seneng temen oleh bayaran piro ta wakal hakul asyi wakal koyo mung ayat ruka hakul asyi ta tugase wenakal winang leren ta laren wenakal kok gak leren-leren koyo apa nyolongan sapi nyolongan wedhus ayo korupsi sing akeh niku gak karu-karuan. Itu lho sampe pajek-pajek asline haram lho, temenan. Ana marung nang ngene paciran kono. Wah, jare paling larang warunge iku. Segone iku 40.000 sak manganan. Pajeke 9.000. Pak iki pajeke iki nek haram, ate ono pajeke haram lho cara ndanake gumo kejaba kepeksa. Ana paciran iki lho, ayo. Kok dadakan pajeke 9.000. Segone 40.000. Sego bareng ngombe niku. Lah apane pajek? Sing wajib bayar pajek iku dudu wong mangan ya warunge iku. Wah, ditani aku seru warunge malah paciran iki. Aja ngono warung penipuan kaya ngono ku. Sing wajib bayar pajek iku kaya aku. Bayar pajak trek-trek bayar kabeh pajek tak bayari. Gali gunung bayar pajek kabeh. Kok marung dadakan sing ngulangi sapa warung paciran lor dalan iki. Ono-ono bae. Sejujurnya ngono gak apik warung wis tau ditarik piro sama kena pajak yang bayar piro kok pajak hukumnya haram tambah ake bayar pajak kaya aku tambah ake dosa ini nah kaya apa tapi tak niati pajak membantu negara saya oleh ganjaran lumayan gak apa yang niati aku gak niat bayar pajak kok niati membantu biar bisa nih kena dibayari pegawai oleh ganjaran aku bayar pajak oleh ganjaran bapak sampean oleh dosa. Lama kau ngersuloh, kau bayar pajak itu haram hukumnya. Undang-undangnya arroshi wal murtashi finar. Wong narik pajak, wong bayar pajak nerok. Wonane arroshi kau narik pajak. Nah kini gak niat bayar pajak, niat bantu. Waktu so niat tu kau ini, awas kayak sama tu niat sampai ni bantu negoro sakno cekin dan dani jalan. Cek jalan ni gak bujat, gak karuan. Delok trek kak ngono antri gak karekan. Tata-tata mulai-mulai ngresik sampai kene jejer treknya. Nduh, nek gone sedayu sampai kene jejer bengi treku gedhi sang sak tergendru-gendru. Iku piye-piye nang dalan lor kene. Iki sembuh ta sing salah sapa? Kula critani. Di wakak buah asih ya. Naam, iya jarene bal hakul kafir. Wong kafir harus meninggalkan kafire. Al kafiru tau kafir wong sing ora percaya Gusti Allah jenenge kafir. Kono ke wong PKI jare kene. Sing akeh Cina-Cina sik PKI gak percaya Gusti Allah. Wis tak kandhane bendino Cina-Cina. Gunane apa dilungkas kon ape buangka. Ayo percaya Gusti Allah lah Cina. Cina Jawa. Kat lafu al kafir tau kafir kat lafu kadang-kadang orang ngerti sapa kafir. Orang ngerumangsani sapa kafir benar. Ana sak temene kafir, kafir niku kafir. Wong-wong komunis lho Cina-Cina kadang gak ngerumangsani nek dhek wong kafir. Melok PKI gak ngerti nek perasaan dheweke kafir akeh lho wong kuati biyen wong tunggul ya. Ya kandhane gak ngerti kula mrono-mrono kok didaftar PKI kabeh. Biyen didaftar PKI kabeh biyen. Nalikane tahun 65 100% dan ramil PKI. Camate hampir 60% PKI. Kapolsek hampir 60% PKI tahun 65. Mari ku Gestapu lho kaya apa? Ya kena kabeh ta. Lah ngono sing nata iku sapa? Kabeh iku ndelok presiden sing iso nata. Iso nyelametno rakyate donyane sampe akhirate. Aku sapa nak critakno kebongkar kabeh rahasiane. Kebongkar rebutan oyoan Cina Londo. Fayah kuno mongko.
sapa al kafiru kaman kaya wong bihi ka iku ana ing man illatu untae penyakit wa wa utawi man iku layata alam ora krasa lara sapa man bisa babi ghusyatin awriya sebab ghusyah apa cangkemane semaput lha aku ketelian ghusyah akeh lho saiki wong penyakitan tapi gak ngrumangsani dheweke penyakitan. Contohnya orang kencing manis gak kerasa ya. Mangan tambah enak, ngombe tani, mari nyet mati. Kroto loro sing gak kerasa kencing manis. Tambah loro ini tambah enak ya. Mari karep mati nih, itu kencing manis. Kadar gulanya terlalu tinggi, menungso butuh kadar gula. Tapi ini keluhan dari kencing manis, iso ngerusak segala-galanya. Kekurangan dadi liver iso ngrusak atine ni wong. Akeh le wong loro tapi gak rumangsa kencing manis. Nah sebab iku malah sobro sabar arahe ngatasi man yo gak sabar manjene gak rumangsa sabar wong gak ngrumangsani nek loro. Takoni kabeh wong kencing manis gak loro. Kene kencing manis tapi idik-idik. Mbok tak pil wae tak untali pil. Pil murah wae gak usah pil larang. Periksa dokter ya larang, ki apa periksa barang. Takon bae terus pile tak tiru. Lho nyatane iso. Wah aku nek mangan enak-enak wis gak mupakat e, gak ono pil iku ya lamari. Kadar gulane naik iso dadi stroke. Mari tak untam dun serot ini. Lah kok penak dadakan tapi sabar, sampean kudu duwe pengalaman tentang pil obatnya sing cocok ojo percaya doktere tapi buktekno tapi asale teko dokter ini yen ndi pil kencing manis jangan sampai tuwek lho sik sehat lho gak mamur kok apa mergo doyan gula cek sehat mari dipakani pile maleh lho medun gulane wis gak usah mbakas iku maneh ndi wasi utahi wong kang maksiat ya'rifu iku ngawruhi sapa asi ana sak temene asi iku maksiatun ana iku asi niku maksiat wong nakal ing rumangsani iya aku nakal nyolongan sapi korupsi rumangsani dheweke korupsi lha nek ngono terus kaya apa ing rumangsani mugo liwat ngaji kaya ngene iki fahmi mongko wajib ing ngatasi al asi tarku maksiat dan ninggal maksiat tapi ku wong nakal-nakal wis lereno nakali sing korupsi-korupsi lereno korupsi ini jadi pelacur pacar leren saja kok jadi pelacur baik wih ganti ku ngurusi rumah tangga sing apik palku lupa balik utai sekabing coba-coba yak diru kang kuwasa al insanu sapa menungso ala daf ing atase nyirnakno bala falah yuk mar mongko aja di ora dimperintahno sapa insan bisa berikan betah-betahno ya nyabar-nyabar ala ing atase bala coba-coba kaya penyakit nek sampean mampu ngobati ya aja tok dibetah-betahno gak diobati ya wis aja diobati cah loro-loro ndak sing ngelu cekot-cekot tukokno pil cek waras pasrah Gusti Allah ga oleh ngono iku coba nek sampean gak mampu nek mampu iya diobati ninggalo sopan insanu menungso al ma'a ing banyu ma'atulil absi satane suwene ngelak hatta agung saengga agung saengga gedhe utawa saengga nemen ya sehingga nemen apa tak lumu lorone tak lumu apa lorone insan falah insan bisa berikan betah-betahnya alai yang ngatasi tak lumu sampai ngelak nang ono banyu sabar ngombe banyu ini aku jauh ini waso aku sabar aku gak ngombe senajan banyu nak ngiringanku waso gak goblok ngono. Wis terusno dhewe. Lah iku lah es padha merek saiki kena apa ta kiwa tengene pondok iki wong gak tau tak tarik.
nek sama gelem mondok, gelem ngaji, gelem sekolah. Kok budak budak wetane pondok iku telu goblok kabeh telu. Lah gak gelem ngaji, gak gelem belajar, gak gelem sekolah. Pepet mek pondok. Bonak nek mondok tak tarik ta, ngaji tak tarik malah tak kei dhuwit. Tapi emane ge contoh. Sing aduh nek bojone karo ndur gunung gak karena doe. Ndur gelem mondok rene. Aneh ya. Iki pondok kape Gusti Allah sing noto. Begitulah gambangane ceritane. Ikulah banyu marubah dan perintah no sopo insan bi izalatil alam klan nyirnak no loro ni. Ya diobat no nek loro. Tuko no pil cek waras, ojo sabar. Sabar iku apik ya, tapi nek sabar ngono gak sabar apik. Ono sapa lapo kok saya tak buta-butano ndas kula loro gak diuntali gak goblok. Mane sing nang tak buta teng lesu gak mangan gak bodho. Ya dipakani cek gak lesu wetenge. Wa inna ma tu'an penene uta sabar. Ning ngatasi penyakit uta loro. Laisa ilal abdi izatu wa inna sabr ala alamin laisa abdi ila izalati wa inna sabu amrata sabar alamin ala alam yang atas loro laisa ilal abdi izalatu laisa iku ora mampu no ya ora mampu ilal abdi marang menungso izalatu pengirnakno to ngilangi alam mau lalu ngawon sabar koyo jenenge dhewe gak mampu untuk tombo koyo penake setruk. Nah setruk gak kena diobati ku tak duit pirang-pirang juta bahkan miliar gak iso ae sabar ae matang-matang ae dalile Gusti Allah ngendika nek ana wong lara kaya ngono ku sapirake dosane disepuro sedaya sing ngramut melok disepuro pisan wis sabar bae. Nek piye maneh wis gak kena diobati ku baru lara sane kena diobati. Wes iki lara cah ana sing harus berobat ana sing gak usah berobat. Mergo apa ya iku mau. Fa iza nalikane kaya mengkono-mengkono yarjiu layu maru bisa brindur ya. Nek kapan iso tombo gak oleh sabar. Nek kira wis gak kena diobati sabar ae. Ya padha wae nek sik iso mergawe mergawe cah jembetan-betan gak ndek dhuwit. Nek gak mampu mergawe ya sabar ae gak ndek dhuwit. Yurja uden balikno. As-sabr apa sabar fi dunya ing dalem dunya. Ilama maring barang laisa ka ora ana apa mah bibalak niku coba mutlaken kang umum. Dadi nek dunya kok sabar iku nek kira-kira nah. Sik iso ditanggulangi kok yo kok amane kira-kira gak iso ditanggulangi sabar ae piye meneh kena penyakit stroke nok donya lah koyo apa diobati yo gak ana gunane gak iso waras sabar ae niku piye engko ngelasi ngene kelas e temenane akhire siji meneh sabar nata pondok ngene ngono-ngono piye meneh tak yo duwike iki nata pondok ya pae kene ibadahe nata pondok gak podo cah gak noto sabar bi angele kaya ngene ana sabar sing salah ana sabar sing bener lho dadakan ngono palya juzu balik wenang ayaku napa yen to ana apa nikmatan ku nikmat min wajin sanga siji ning nikmat kaya lho sabar iso dadi nikmat. Contone kaya apa diparingi lara, kena setruk gak iso waras terus sabar. Oh alhamdulillah aku saiki nganggur. Wis gak keluyuran kaya biyen bingung mangan opo anane muga lara. Jare dokter gak ana obati, ya sabar ae. Yang pirang lara gak kena diobati kaya kanker ati. Tapi dok-dok diteni kanker payudara. Iku wajib dioperasikno sadurunge pecah lho, awas lho. Ini susu sama mentol kaya neker nang dioperasi murah di sudah serit buat lungu tapi ini pecah nang kaya luangan mati-mati sampean
kadang-kadang dikandani gak percaya kok apa jare dukun kowe disuk wis kene iki dukune dukunnya. Awas kowe to. Kadek aman kena kanker payudara, nok susun mentil kowe neker nang gore rumah sakit dicukit dibuah. Aja sampe pecah nek pecah merantak. Iku contone begitulah iku gambangane. Niki wakil wong loro-loro ini wingi cah wong Jakarta-Jakarta yang ngurung radio ini jenis grup Jakarta penggede-penggede grup mana itu Rene Donan ya tak cerita ini macam-macam tambahan saya tak pisau gara-gara anak sekolah SD kabar tak pisau anak sekolah SD bodoh ya anak sekolah SD sekolah madrasah anak sampean yo, cek ngerti agomo kabar gedun kabar ini anak sekolah SD kedulangi Garuda Pancasila karo terusnya bisa ya. Salah katik Rene sapa yang tak ulangi carane cek selamat dunia akhirat itu tugasku saiki berat kanggo ngandani tamu tamu rata-rata mergo susah gila ceritane nanti ya bahaya juru yuk wes Fadidhalika Fadidhalika kono mengkono mengkono yurja wila sobri yuta sobat temu wajah tami ayin tau kumpul ala yang ngatasi wong ya insan abdu ya kene ala yang ngatasi wong wadhi fatu sobri apa tugas-tugas sabar wa syukur lan syukur jadi sama kudusa noto satu kelakuan kudus sabar ya syukur ini esok syukur saiti sabar itu noto perasaan hati. Contohnya kok alhamdulillah aku diparingi lara dosaku disepuro sedaya. Diparingi lara sabar wae Gusti Allah sing paring lara. Lho kadang alhamdulillah kadang innalillah. Fa innal ghani sak temene wong sugih masalan upamane ajusu kuwenang apa ya aku nayen to ana. Sapa ghani ku sambamban dadi sebab dihalaki insan mang rusake menungso akeh lho karena ku sugih ujat larat gak karuan. Duit ge ugal-ugalan gak karuan. Iku mergo sugih. Akeh saiki kaya mengkono. Padha mek ayo wong wedok Arab keluargane raja kabeh gawe tempat gak karono bali kok bodoh banget nih. Duit ilang pisan kapok. Sak gawe 500 miliar. Ayo. Nggih pondok ngono lho yo, nggih pondok aja ngono iku. Hatta bisa mbambi malihi. Hatta yuk sota sehingga den tuju sopo alhoni bisa babi mari sebab dua inghoni gara-gara suge tadi sasarane rampok-rampok akibatnya fayut talu mongko den pateni sopo alhoni pengi-pengi dirampok dipateni pangwis mati sama lapa aku bian kok suge aku bian kiri lah gak dirampok gak dipateni kasep ini pake lho begitu itu bahkan waktu talan dipateni awalah itu sapa anak-anak ehoni anake melok dipateni pisan anak sik cilik-cilik semaneman mergo sugih lho kaya apa sugih tapi iso ndadekno tekane macem-macem coba-coba iku pirang-pirang mau wasihatu ta waras aidon halemane kadzalika kalau mengkono-mengkono alhoni mau kadang waras yang ngono gara-gara malah kecelakaan aku gering loro pirang-pirang ulan selamat barang waras aku nyaca sepeda motor nabrak trek buyar lopo kok waras aku gak waras gak tabrak trek nah. Enak di kira-kira gering gak diterak trek mek waras terak trek nah, mbo. Ya itu pirang-pirang gara-gara waras termasuk seneng nak pondok biyen gak payu-payu lagi ameam nak pondok ayem iso turun mbek kanca bareng payu lagi dia tele bojong mbengi ngamplengi ora ngajar peluk tiwa pelok tengen rasane kan wedange kepahitan dikaplok wedang klegene dikaplok ae dan hati-hati yo nek ndelok bojo itu ngono enak nak pondok gak tau dikaplok bojo. Fama min nikmatin orang nopo nikmat
Minahati ni'am songo ikilah piro-piro nikmat ad-duniawiya kang bongso dunyo. Ilah busa'i menang. Apa antasiro. Yang tau dati apa nikmat bala'an iku cubo. Tapi hati-hati. Nikmat dunyo iso dati cubo. Contohnya sama suge duit lo diserang maling. Sama tuku sepeda untuk tiba. Ini kalau begitulah akeh banget begitu. Walakin tapi bil idopo dibandingaken ilahi marang wong, tapi delok-delok wonge akeh nikmat dadi coba kaya tuku montor mari tuku lho. Aku seeling ya dene duwe bojo apa duwe kanca dadi camat nang Tuban kono. Camat mau bareng dadi camat iso tuku montor. Sing lapor aku bojone Pak Yai temenan, kula bingung gak karuan. Bojo kula biyen sang 20 tahun yang lalu. Kula seneng bojo kula dadi camat. Iso tuku montor dadakan. Waktu nyupir niku rokokan, rokok cicir ngurusi rokok nabrak mati gara-gara ngurusi rokok cicir renggone pangkonane. Lah nyupir rokokan kok nyupir. Rokok cicir, akibatnya gak ngurusi supir nyurusi rokok, lali nabrak mati. Ayo apa? Ya ngono ku lho. Sama gedun lah apa ben kok tuku motor kaset. Kadung mati ke gedun. Pangkat ngono mamin nikmatin, akan nikmat sing dadekno coba. Mamin bangun orang posisi ning coba ilawaya juange menang. Oh waya siren to dadi apa bala nikmatan nikmat tapi akhir ya. Kira-kira coba malah dadi nikmat. Coba monggo. Lanang sitok, wedok sitok. Nuh, ana wedok buwak biyen pacaran, pacare ilang nangis kelongkongan semaput gak karuan malah dicit mau pondok gini. Gak mulai-mulai sampe di anak pirang-pirang gini. Sopo dolek iki. Ya wedok. Saiki takon alhamdulillah biyen pacarku ilang kok gak ilang mari. Bareng pondok gini, malah bojone Pak Guru. Nah, wedok. Lanang yen ana padha wae. Pirang-pirang. Hati gara-gara apa gaman kena coba gak kerasan pondok malah dadi wong. Ilawaya juzu ayas biro nikmatan. Wenang ayas biro entah sabar. Bu yang siro menung yang biro. Sama meneng ae. Ayas siro ayas dadi. No no no. Apa balak nikmatan ini nikmat. Coba kata iso dadi nikmat. Kaya sampean iki. Dicoba mondok oleh nikmat. Walakin tapi bil idofah kelan dibandingakan ditujukno, ditetapno idofah maknane lho. Ila kali maling tingkai wong ngono ya. Tapi kabeh didelok-delok wonge. Begitulah kasarane. Kene biyen dilok-lokno gara-gara kene mondok dhewe ring pondok sarang. Kancaku kabeh ring IAIN. Koyone kok yuyu ono njumber sing akeh. Kene gak oleh bapakku ngomong dok nok sarang. Biar kape ngelok no. Masuk kiai ku loh nok keranji ngelok no aku. Untuk pohon sekolah kok balik dari pondok kiai ku sih mati. Kiai ku pondok keranji aku sih eling nanti pisoi. Nah bapakku ngunu, aku nih kak umpan kak mondok gak dibandani. Lo iku nyatane lo kape koncoku ingin petuk ah. Pus pensiun kape kere gak dipopo donan. Kene, lo di trek pirang-pirang. Di pondok gede. Baru batin pirang-pirang menungso. Takuno ono al. Al khairat apa kebagusan-kebagusan. Lahu kedui abdin fil fakri gara-gara kere wal marodilan loro. Akeh lo menungso. Oleh sukses mergo kere. Akeh lo menungso. Sukses mergo loro. Contohnya sukses kok kere, zaman kere, gak di duit, akibatnya mondo. Nopono malah pinter ngaji kaya kene bian. Termasuk loro, gara-gara loro malah disepuro kabeh dosa nih. Iku
Jadi ini kita didolei mosoknya gara-gara loro kok malah oleh nikmat sing gede, gara-gara kiri kok oleh nikmat sing gede. Walau sohabatanu lamun waras sapa awake wong wakasan akeh apa manu bandane wong lapatar kene lacut sapa wong wabaho bakal sapa ngono bae. Soale apa ta upamane kok sampean waras awake akeh duwe mari wis ugal-ugalan gak karuan saiki buktine apa? Qala Allah taala walaqabihi labba fil ardi walau basata lamun beber sapa kok ngirizki di abdi marami ibadi maram pira-pira kawulaning Allah Quran upamane menungso dikei rezeki pirang-pirang sampean wis oleh bojo sing ganteng-ganteng wedok gak kira mondok. Nah, kok dia tine lacut tine nakal no. Sapa ibadi fil atona ing bumi sama lanang-lanang upamane sama diangkat tadi pegawai negeri, wah suge duwe gak kira ngaji padha mek kene. Nah, untung ya kene biyen gak dadi pegawai negeri aku gelem ngaji nok pondok sampai mari sak iso nggih pondok ngulang kaya ngene iki konco gak iso niki. Contoh ono di Nokur Kidul kono le pinggir pesarean konco paling sugih duit jaman tahun 80-an di montor duit trek wis sembarang keturutan saanane perawan padha godak dheweke sampai saya kiri mengambil gak iso nek gak dingone kancane gak iso iku ono ndi nok ono iki contoh aku yo. Iya ya biyen wong paling sugih kaya ngono iku durung ono iso nggih omah mewah kedhepo dheweke. Kabeh iku ge percontohan. Qala Allah taala kala innal insana la yatu arraul kala joko ngono innal insana sak temene menungso iku lek ngene lacut ana nakal sapa insan temen dadi bocah nakal bocah sing kaya an ro'a hustana en aning sak temening kelakuan ro'a ningali sapa wong in insan istana rumangsa sugih sapa insan utawa ro'a hu ing nafsi kene an ro'a entong rumangsani insan hu ing awake insan istana rumangsa sugih sapa insan padha bae maknane betala cuk nane wong rumangsa sugih duwe aku cukup amale lali gak njaluk bantuan Gusti Allah. Termasuk wong suara sawahe gak tau njaluk waras Gusti Allah. Nah rata-rata rumangsa pinter malah gak gelem ngaji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temening Gusti Allah iku layah. Sak temening Gusti Allah iku layah mi yakin njogo bahwa Allah abdau ing kaulane Allah. Al mukmin kang mukmin minat dunia songko urusan dunia. Nek wong kaya sampean iki lho, wong mukmin dijogo Gusti Allah aja sampai sampean ngurusi dunia mergawe gak karuan. Iya ya tak aku musor buyaran ngaji nok Gresik pas buyaran pabrik mie cah wedok sak sampean nang pirang-pirang ewu ya mono kek buyar. Gawe mie, nih. Oh ya opo, kene tak wasi tenger-tenger bayarane piro ta? Nah, pada sek nom-nom rata-rata kayak lulus SMP. Sing enak sekolah sampean. Iku sama dijogo Gusti Allah. Padahal saya abdu al-mu'min, iku yuhibu seneng abduhu ing dunya ngono kae. Saman kayak seneng-senenge mergawe saman gak oleh mergawe mbek Gusti Allah kok mondok dhisik sampai pinter ngajine. Kamayahmi kaya oleh njogo sapa Allah. Le kliru. Kamayahmi kaya oleh njogo sapa hatung salah suci ning sira kabeh. Kliru dah cah mau gak enak kok. Baleni.
innallaha la yahmi abdahu almu'min minad dunya wa huwa halutai Allah yukhibu seneng Allahu ing abdahu mergo disenengi Gusti Allah lho mareh dijogo aja mergawe mondok dhisik kaya sampean kama yahmi kaya lan jogo sapa hadukum salah siji ning sira kabeh marido ing wong lorone ahadukum. Ayo nek sampean lara gak oleh lunga mbek mbok sampean aja nak nok kene bae dijogo. Gak oleh mergawe. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis mari ane. Wakat kanu kaya mengkono-mengkono air jawas, jawas ya juzu jawas menang ya. Azatu waktu utawi bojo wedok wal waladulan anak wal qarib lan keluarga. Wa kullu maskan para zakarna kang rano ing sunu ing ma fil aksam ing dalam bagian-bagian asita kang 6. Asita asar 16. Minani amsal pira-pira nikmat. Nikmat sing gak kakehno 16 macem lho. Mek loro tok siwal iman sak liyane nikmat iman. Wah husnul khotimah bagus sing tata krama sing paling top gak ana ngungkuli sawan dadi wong mukmin. Wong percaya Gusti Allah percaya swarga neraka. Ki nikmat sing paling gedhe tandingane gak ana. Apa maneh sampean dipani kok dadi bocah sing tata kramane apik iku nikmat paling gedhe gak ana tandingane. Sak liyane nikmat loro fa inna sak temene aksa mesti tata cara nikmat sing jumlahe 16 macam-macam ini suge duwe waras barang kalir iku yo tasawur den temu apa antakune entok ana apa aksa mesti tata asar iku balaan dadi coba hati-hati lho sing dianggap nikmat-nikmat oleh pangkat oleh duwe oleh apa iku lho malah dadi coba kadang-kadang pay rabi lho malah dadi coba umek mikir bojone manaan pisan ayo ngono hati-hati temenan fi haqi ba'dinah dalam haqi setengah yang menungso tadi fakta mongko bahwa apa suwari aksa musita asan dur ya idan narikane kaya mengkono balaan antakuna balaan ni aman dadi pira-pira nikmat. Lah saiki ya yo sing oleh sampean. Gara-gara durung payu lagi, gara-gara ganti penggawean, gara-gara malah nikmat iso krasa nok pondok. Jajal payu rabi gak kira mondok. Ayo jajal sawan dadi pegawai negeri gak kira mondok. Mondok sak jam ganjarane padha karo wiritan setahun. Sapa sing ora untung sampean? Nih, fi hakihim ini aman deh ilkot sambako hake aksa musita ilkot teman disik anak ma'rifat saat temen ngerti kamarun dati ana sempurna wah nikmat wah nikmat gara-gara sama ngerti iyo yo iku sing dati ana sama iso dati wong sempurna Faina sakte makrifat sifatun itu sifat min sifatnya songo sifat yang Gusti Allah. Walakin titik gak ono titik ganti di sini. Waman utai waman waldo ba ala kiro atihi. Utai siapa nih waldo ba netepi man ala kiro atihi ngatasi mau copet itu badak tu bismillahirrahmanirrahim tadat. Ila kasfi asrorin bibatini hintawat iki persaning asmaul husna gak leren-leren maca iku ping pira tepat ya wa manazo apa mangkat tak angisore wa mangkat tabahu wa manazo apa maca sama niata asal ping 18 maratan ambalan fi kuliamen saben-saben dino tafat jam
memancur-mancur al-hikmah itu apa? Kebijaksanaan, kebisa-bisian-bisian Tuhan namanya hikmah. Mingkol bisong hati ini man. Wajah. Lan sirno. Apa zulmatu, apa petengi kopi. Petengi hati ini hilang, padang pikirnya iso gampang sembarang karirnya. Nek sama gelemoco badak tu bismillah bendino ping wolu likur. Praktekno diojo ojo iyo. Sing bingung. Wat kata penulis mandu ing hadal pet me hadal pet kan duri kita. Oh sono kok. Fika giden dalam kertas sama nulis iku nok kertas dungo iso ditulis lo iso diwoco. Nakiyen kang bersih. Mede nakiyen Yakob ya gak apa. Nok kertas sing resik. Wa ala ka dari fil aqsab wa ala kan nyabukaken kene ngalungno kene mandu ing hadal bait nu. Ala doi fil aqsab ing atas wong kang apes. Piro-piro otote ya. Sarap-sarap wapes, sarap lemah, gak kuat apa-apa, wal uruk lan piro-piro otot-otote. Juga jimat ikhiza ngkuti sabuk no tengi, auman tok bika wono iman, kokju utai penyakit mah, kan ya. Penyakit utang yang mah. Wadatu jambi lan loro lambung ya padha mawdo bae loro weteng loro lambung syafa moko paring waras wae ing man sapa Allah taala gawe jimat itu ditulis soal iku kan asmaul husna timbangane nggawa akeh nggawa keris ya apik nulis ngene iki lho digawe jimat isine mek njaluk ring Gusti Allah liwat kaya pil. Bukan sing maras nopil tapi Gusti Allah. Liwat kapsul. Wa'lam ngerti yosiru anna hadal besak temen ikilah baik. Badak tu bi bismillah. Kodintok diri basmalah. Kodintok kodintok teman-teman wis apa wis ngandung rupanya badal bet. Ala sirri basmalah yang ngatah rahasianya moco bismillah. Bismillah ku singkatannya Fatihah, Fatihah singkatannya Al-Quran. Bismillah ku paling mandi nek digawe sarana ndonga asyarifah kang mulya. Wakot aksar teman-teman ngake-ngakena sopal ulama poro kiai-kiai mendikri khawasya songon rangno khasyate bismillah. Bula-bula tak ceritakno khasyate bismillahirrahmanirrahim. Oi dieling-eling. Dadi bihim. Wal nuktat. Mestine gak tak meneh ya. Salah mrene nur gak nek diwaca. Tak monggo becik manut to sira ne. Wal nuktat kondon kita semanut. Monggo becik manut sira bihim kelawan ulama wis ditutaca para ulama-ulama carane nata donga. Wafaan krana netepi pihaki akan hake basmalah. Hake maca bismillah. Aibiha ngalap barokah bismillah. Tambarokan aibiha fana kula muka ngucap sapa ingsun manutai sapa niwa aksara ku ngake-ngake noman dikira yang zikir bismillahirrahmanirrahim. Wong sing gak leren-leren waca bismillahirrahmanirrahim. Ruziko muka den paringi sapa man alhaibata yang wibowo. Wah saan dati wong sing perwibowo. Indal alamil ulwi muga alam luhur, wasuhi alam isor, alam malakut, alam mulki, alam malaikat, alam dunyo.
jeleren-leren wiritan bismillahirrahmanirrahim wa man utahe sapane wong kata bae nulis manha ing bismillah mi atamar ping 100 ambalan sama nulis bismillahirrahmanirrahim ping 100 nulis bedet-bedet ya ba sin mim aja tulis gandeng rahasiane ngene iki jimat ditulis kudu bedet-bedet ping 100 wa hamala manha ing bismillah malu dilempit dikejimat selempit nonok ngede kotange na ruzi kamu keten pari gimana alhai pak yang wibo bilkul bintang pira-pira hati gak itu itu wah lana-lana diluk misalnya hormat gerak ngejimat waruyat yang cerita no an abdillah ibnu amr ibnu umar radiyah buma anna usak temennya Abdullah bin Umar juga Abdullah bin Umar man utahe sopane wong sahabat paling pinter ngendiko sapa wong kana diku ono lha kedue man hajat utahe kebutuhan sapa sing di kebutuhan butuh kasil ilallah mare Allah fal yasum engko becik poso man al arbi'a dinar bu kasep wis kemis iki mal kemis lan kemis mal jumat-jumat Rebu poso ya, Rebu, Kemis, Jumat, telung dino poso. Nek sawan butuh apa-apa, khususnya nek kepengen nang oleh jodoh. Poso, Rebu, Kemis, Jumat. Faida kana nalikane ana apa ya mau Jumat dino Jumat. Nek wis dino Jumat. Esuk-esuk iktasil adu soman. Esuk-esuk adus dhisik jek lebus. Wadah apalang budal man ya jamek marang masjid jamek. Nek lanang wedok nanti mereka masjid itu endur gini bayang. Weh, yang budare masjid, lantas sedekah lan bu sedekah pun bisa ingklan suwiji-wiji ini. So selamatan sedekah apa saitik-saitik. Ini kalau telepon no kota masjid kono ceplok celotok. Faidah karena sholat malam Jumatan, ing Jumatan, mari sholat Jumatan. Kau capoman mbak tahu sausi sholat Jumat. Nih mari sholat Jumat sama ndungo iki jah. Allah inni as'aluka bismikan rahman ar-rahim Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum wala ta'khudhu sinatun wala nawm sak terusé iki ngguri. Itu ngene. Caspeng temenan iki. Allahumma Allah inni sa'istune kula as'aluka nyuwun kula kae jenengan Gusti kula nyuwun dhateng panjenengan. Bismika lantaran asma jenengan ar-rahman ar-rahim. Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum. Nah ihu ing Allah sinata buan ngantuk wala namlak nora turu lah bisa mawati yang afil ad kasati maknani mandallah dia syaw inda wila biidni ya'lamu baina aiti wa makhol fahum wis Allah di anat kang manut kang tunduk mantung tunduk lah maring Allah al-mujobo bila-bila rai makhol sya'at lan khusyuk nak macam mana khusyuk apa lereh-lereh tak alon-alon. Lah man ya Allah, Allah man doae. Lah mari man awal aswat pira-pira swara. Wajiran wedi al-qulub pira-pira ati. Min khusyatihi niku ya, min khusyatihi ini bener tak ibu ae. Sang wedi marang Allah ya man. As'al panjenengan Gusti Allah kula nyuwun dhateng panjenengan. Antus salimu ku panjenengan panjenengan wa tu salim salam jenengan ala sayyidina Muhammadin wa muga-muga ngatasé kawula gane Muhammad wa sanes sahabat Muhammad. Wa andi mungkin nekani dan hajate kebutuhan kula-kula butuh payo rabi Gusti. Saman tekani Gusti. Hajati kata-kata ini bisa cara Arab, gak bisa cara Jawa, iya apa kono apa kira-kira, saya ngarepe wayusami, wayusami lan ngarana no sapa man sapa wong haing hajat-hajat apa wes titik diwaca nek mari sholat Jumatan di bulan baleni paling saitik ping pitu lah njaluk apa poso Rebu kemis Jumat, mari Jumatan, budal, dungu iki
di bulan paling. Bagaimana saking mandi ini dungu iku, wakana yakulu, wakana ono sopo, Abdullah bin Umar, sahabat itu sing ngomong, sekretaris Kanjeng Nabi, yakulu ngendiko sopo Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ngomong, lalu mau ngulang no cerita, ikilah, dungo enggak dungo we, dungo basmalah. Jadi ulang no wong lo, tutup mulut. Sufa budu-budu sira kabeh. Faed umong kon dungakno. Dungakno ana alae, dungakno mung sapa setengah sufa. Alam bak dene ngatasi setengah. Wah, jadi ulang no bocah budu-budu mari. Gendungakno kancane bujat kabeh donya niku. Wes iki cospleng temen dungo iki. Itulah ceritane Faiz tasyamu kemudian sembadani sapa lahum mbak duhuma. Disimpen ngene-ngene iki, ditulis, diceritani lan dilakoni. Itu gak usah Jumatan dhuwur kono diwaca nek mar Jumatan krungu Jumatan ta. Wa min khawatsya setengah saya khasiate basmalah bismillahirrahmanirrahim. Anna man satemene wong-wong ing mencela ta wa min khawasya idza talaha nalikane maca ing basmalah sawa saksun menungso ada tak huru saitungane huruf basmalah maca bismillahirrahmanirrahim padha karo itungan abjadune pira sam'ami atin 700 wasita lan 6 wasana lan 80 786 ditene kudu apale wajib ya ojo lali lho wong sing maca bismillahirrahmanirrahim ping 7 ojo sampe lali bisa 86 lho aku apal biyen mulo iku critakno ping 786 mergo iku cocok karo abjadune bismillahirrahmanirrahim iku jumlahe 786 suwit sampai atas pitung dino mutawali akang nuli-nuli diwocok dino ping pitung atus walong lulan apa ini moconnya tengah wangi pusat no konsentrasi alamnya satu tujuan niat apa cek payu lagi enak tak? Ngunupi kok bingung ayy amrin dindini urusan niat apa sakarpi karena wanapa amrin hasilnya kok nalamu kok bakal merkulih sopo saksun murata ing karepe saksun tok jernya wis dicani wedo-wedo iki mulai saman latihan donga ayo diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 suwene pitung bengi niat satu tujuan gimana nala murata merkulih sopo saksun ing karpe saksun cos peng salah ungkana podo hukum no opo podo murata mau iku jal buhair iku jal bahair narik kebagusan aku dapat untuk nolak kemelaratan urusan nekak no duit utawa nolak belai nolak iki ya ayo apa kok diwoco Corona aja gak marek-marek pondok diwoco. Bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dino. Wis gak ono penyakit kadang-kadang istighosah ini iki piro ta ki wong paling-paling mek bangsa 10 menit lho kok diitung. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Gak suwe 10 menitan. Diwoco ono ono tolak belahi penyakit nekakno apa nek wayahe ujian dik lulus sedaya diwaca dungane dongakno kanca-kancane ngopi kok bingung gampang dadakan lagi utuk nek sama pengen duwe sawah pengen payu lan besok tuni bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dino supaya tanahe payu larang, supaya sawahe payu larang. Khususnya nek sing ngongkon mbok sampean.
cos pelengkap iki. Weh ditani jadi lalekno aja akeh-akeh mundak lali. Wa min khawasiha habis waktunya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.